100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1 juta. Juga bayar listrik 300. Juga transfer bojo nang Surabaya 300. Saya tuku beras 300. Baru 100 deh. Duit. Duit kok nang ndi kabeh? Duit kok 1 juta toh. Nang ndi rek? Duit kok 1 juta. Ilang nang ndi iki, Mang? Wis ana tuyule nek kene iki. Assalamualaikum. Salam. Kate lek mang kok dilu-dilu. Dik kok kandha dik to. Dik apa sih, Cak? Dik ku ilang. Ilang 500. Lah mang pira? 1 juta. Lek ku. Ki dhek listrik iki. Sik. Kena listrik. Dhek transfer bojoku mek gawe tuku beras. Ilang 500. Sik tak. Mang berarti ono 1.500.000. 1 juta. Iki kok 1 juta. Lah iki 1.500 kan berarti jumlahe. 1 juta. Ilang piro? 500. Lah iya berarti ilang. Tolong paling. Sik tah cak tak ten. Kok tolongmu kae moro kok nyolong. Lah tolong nyolong jarak jauh. Tolong yo lah aku saiki nyantep ae iso nyantep. Ilang gak maksudnya ilangnya piro? 100 berarti jumlah duit sampean mang 1 juta. 100 1 juta. Lha iki kok 100. Endi? Iki duwe gawe listrik. 300 iki listrik, iki transfer bojoku, iki tuku beras. Sik ngene, sik ngene. Duit kan mang piro? 1 juta. 1 juta terus. Oke, bayar listrik 300. Heeh. Transfer bojoku 300. Tuku beras 300, ilang 100 duit. Kabeh 1 juta. Eh, iki gak ilang sampean sing gak lemos. Oh, ilang lho, kira 1 juta duit. Kali satu. Iki. Endi? Iki. Listrik. Lah ya iki listrik. Iki transfer bojoku, bojomu, terus tuku beras. Lah ya iki wis dadekno iki ngono wis ditum ngono. Duwe ku endi? 1 juta. Astagfirullahaladzim. Ngene lho, cak kan duwe sak paling mbok tolong paling. Ora ngene lho, sampean sing kliru. Anakmu gak sok bayar sekolah kok. Ora, anakku wis tak bayar setahun wisan. Kan ngene duwe 1 juta. Gawe bayar listrik 300. Terus beras 300. Transfer bojoku 300 ngene sik. Duit 1 juta kare 100. 100 Pak. Oh gak ilang lo si lo. Ya opo rek wong iki rek? Kon ngono dhewe duit 1 juta iku lho. Iya ta iki kok bagi. Sing ndi? Iki listrik. Oh. Hei, Cak. Ya opo rek ngene lho. Astagfirullahaladzim, nerangno iki opo rek? Kon iki sing cek 300 gak dudu pikiranmu kurang. Iki sik ta yo, iki 1 juta. 1 juta dhuwitku iki. Sampeyan bagi-bagi kan. Sopo enggak bagi? Iya, sampeyan gendeng ade dibagi-bagi. Ngene lho maksude, iki 300. 300. Bayar listrik 300 bayar transfer bojoku. 300 bayar tuku. Tuku beras. Tuku beras. Lah dhuwit kok mas 1 juta, kok kari 100. Sing di sing 100 kok kon niku paling greget. Aku suwi sih. Kon korupsi kon ngitung. Kok korupsi? Iki dhuwit sampean iki pas. Sing ndi? Iki lho. Iki beras. Iki Allahu Akbar subhanallah. Astagfirullah. Oh, gak ilang. Oh, gak. Ndi. Iki. Sing ndi? Iki lho, Cak, iki. Lah beras sing ndi? Lah iya iki, Cak, gak ilang. Duit sampean 300 gawe bayar listrik, 300 tuku beras, 300 transfer bojone sampean uwes. Iya, jadi 1 juta kare 1. Ya mesti ae kare 100, 1 juta iki jumlahe satusan ya, jumlahe 10. Dicopok 100 kare 100. Lah iya iki. Iki. Ndi? Duh, iki beras ki. Allahu Akbar Gusti. Aku sing dudek iki aku, Cak. Ya lah apa kan jujur gak melang bayar kok. Loh, sampean kan Dene ya ilang ya. Oh, gak. Lah kok judek. Sampean iki duwe gak ilang. Astagfirullah. Iki lho kare 100 lho gak ilang ya apa sih? Kira-kira sampean tak keplek nang ngono piye ta? Apa dene ilang ya? Oh, gak. Aku gak lapu-lapu duwe sampean iki gak ilang. Endi ilang lho kok? Allah, ya apa? Iki lho 100 kil, duwe 1 juta. Duit 1 juta dicopok 100. Ya. Karep piro? Kare 1. Lah yo wis 100. Berarti kan ilang 100. Oh, gak.
Lah mbok gowo ah, mbok sing. Oh, gak cak iki wis iki. Iki dhuwit beras transfer ambek bayar listrik iki. Sampeyan ben lak yo sekolah kewajiban iki. Sampeyan ben lak yo sekolah sih. Sekolah. Hitung-hitungan ono. Iya aku tau kelangan bian Yohan. Kelangan piye? Ya ngono iku, tak hitung-hitung dhuwitku. Gak ilang, wis sampeyan bagi. Soalnya wis sampeyan bagi kan lek dijopok ngene. Assalamualaikum. Balik wis. Are dicara nyolong. Lapo sih? Dhuwitku ilang sak. Ah, aku nyentak-nyentak. Pokoke saiki. Sumpek lapo, aku dhuwitku ilang 500 saya gak sumpek kok. Iki lho dik dhuwite ilang. Gak ilang tapi hasilnya ilang. Gak ilang tapi gak ilang. Sumpah ilang iki sik dikasih nang. Sampeyan piye sik? Sampeyan piye sik? Sing genah iki lho. Iki ya opo sih? Ilang tapi hasilnya ilang. Lho, asline gak ilang dik, tapi ngomongi ilang. Ilang. Lha kok iso ilang ilang? Eh gelo tadi kok iki adakno. Ayo. Lho. Ayo. Saya tak iki lo ngene sih, saya terang no. Iki dhuwit 1 juta. 1 juta. Gawe bayar listrik 300. 300. Digawe tuku beras 300. 300. Transfer 300 lho. 300. Iku mang pira? 1 juta. Saiki kare pira? 100. Berarti ilang? Ilang. Ya ora ilang ya. Ngene lho lo. Iya. Nek kate ditukokno ya ditukokno, dadi gak usah dibagi. Nek kate tuku beras kan oleh beras. Heeh. Iya. Bener sih oleh ya, beras. Ya bener. Lah ya gak ilang sih. Gak ilang. Silo kan cina wangel kan dengan. Sampeyan mbok pek pisan iki kok. Kandhane angel. Wis gak mau dhuwit. Sumpek kau saiki. Sumpek lapo sing guyu-guyu. Sing sumpek iku ya serius. Sing ya ilang to. Ora. Aku sumpek iki ta. Sumpek guyu-guyu iki lho. Awas gak sekolah saiki. Lho. Kok ngawur sih dik? Ya sekolah oke masa depan ya. Jadi gak sekolah itu. Gak sekolah piye guruku bahasa Inggris awayu itu. Ngomong sayang ambil aku. Apa gak sih apa kau? Dari ngomong sayang terus nak petok aku apa gak jak rapi ya? Wong aku kecil. Iki ya apa rek? Iki ya apa sih cak? Orang guru bahasa Inggris tok itu. Matematika bahasa Indonesia. Ngomongi piye? Dik anak-anak aku sayang kepadamu. Edik bentuk kasih sayang orang tua nang anak ono. Bentuk kasih sayang guru nang murid ya ono. Lah bentuk kasih sayange guru nang awakmu kudu arek pacaran ngono. Kudu dipilah-pilano. Dipilah-pilano. Sampeyan yo nek sayang ambek bojoe. Piye? Ya sayang. Lah ya sayang sih. Iya. Jak rabi ngono ku sih. Iya. Sampeyan. Ya padha aku nyeluk bojoku ya iya. Lah ya aku bareng diceluk sayang ambek ono sing gak sayang rabi. Bapak iku ambek sing wedok. Masa aktif e rong wulan. Langkah nang masalah guru kan. Oh gak, iku beda dik bentuk kasih sayang guru nang murid. Saiki mbok apa jenenge? Dipikir logika ta, Cak? Iki logikamu sing kebalik. Logikamu sih bejat. Maksudnya guru sayang ambek anak, terhadap anak. Anak didik. Ngono lho. Dadi bentuk sayang kok dibeda-beda nopo sing salah? Gini masa salah. Opo rek nerangno arek iki rek? Ya Allah. Sayang nang ngene. Bojoku. Iku sih. Terus tak lamar, tak rapi. Tak rapi, sampean ngomong sayang nang bojo sampean. Yo sayang tak rapi. Tak rapi. Lah bu guruku ngomong sayang opo gak mikir nang masa depanku? Allahu akbar. Wis gak ngono, kok gak sekolah? Ora lapo. Lah lap, gak mlebu. Gak bolos aku. Gak surat iso. Gak surat ngono ku. Yo mong aku ben ora masuk gak surat ora tau bales yo. Gendeng. Berarti ngono gak keterima cintaku. Seta. Hei, iku surat izin, gak perlu dibalas. Surat izin piye, Dek? Sampean izin nang ndi? Embange nang kantor lurah. Ditandatangani sampe lurah dibales. Iya, tapi nang. Iya, Pak. Ini diterima izinnya. Ngono sih. Iya. Lah ora dibales-bales. Dek, awakmu iki mek surat izin gak mlebu sekolah ya wis. Ora, mbek tak kayak surat cinta bareng mas. Astagfirullahaladzim Gusti ya Allah. Ini kah loro biyen jare nyolong buku ya. Iya. Nyolong buku nek kanca. Lah apa sih iki? Difitnah piye? Difitnah karo iku kanca-kanca nyolong buku nyolong. Lah terus? Tak kon buktekno sih terus. Celuk kepala sekolah kon ya. Celuk kepala sekolah terus tak celukno polisi. Lah apa?
Yo cek gak bukti no. Akhirnya? Terbukti. Oh maling. Lalu terbukti aku kok kok gak terbukti ngene. Meneh-meneh iku gawe surat di kamar. Gawe surat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, dia kamu boleh kamu cilik tapi cekelane uang ae. Mbak Dara rek. Kene Mbak kene. Ada sampean cekel aku, Mbak. Nyong-nyong cekelen ayo. Apa itu, Mbak? Semalmu karin do aku apa sih mulai kok ada kok Rahadi kok iso sakari nang Mbak Dara kok ora nyam kuwi gua mencantikan cinta lain Cek, pacarku boleh takut suara kok iki. Lah aku sik to. Menembene ku nek karep wong aku jane digowo di kene gak salah paham. Iki apa, Mbak? Dhek cilik lho. Kon dikat. Aku sapa? Nang Mbak Dara. Eh kon ganti jeding ta? Kok aja nang Mbak Dara. Tanya. Tanya aku iki lho. Iki bisa gak kena sarekane lho gak iso dibuka. Kan ya Allah di. Ya Allah Gusti. Gusti. Sok kan Mbak Dara. Ya Allah di ngono ku ya diringkesi. Apa? Diringkesi. Jare engko kate nang omahe sampean. Kerekno kato. Piye? Kau cah wis rapi sampean. Astagfirullahalazim. Wis duwe anak loro. Kate kate ngene. Oh, ini terus kate jelas-jelas. Oke, kate jelas-jelas sing kato keri awakmu. Mbak Dara bangun gak duwe celana tadi kok gak kena selarane. Bayang ngopi. Iki nang omahe Mbak Dara kari. Wis gawe gak ya apa? Hah? Kok wis entuk kan? Udah. Mangkano sekolah gak tau mlebu. Gak tau mlebu. Bejat arek iku sing aja. Ya Allah. Sing mbok sing mbok tiru sapa? Mbok tiru sapa sing mbok tiru? Sak gumpul silo rusak. Ya aku bayangno kon kaos wis kat mungkin gak kari. Iya lah. Lah iki katoke kari. Kenek. Sok kat kato sak lemari lerekan rusak. Jadi kita kena ikut mbak lerekan. Kena kalau kan. Ya isu sampai nuker. Enggak antara nuker. Iya kupu. Get noise sampai. Jelas tak? Jelas nggak pacar kungkol apa paham kalau kau soal mukari. Wah lapun. Iku sak nasi hubungan ya. Pacar bandara aku sih. Alah. Kita harus fotos sih. Fotos. Fotos gini. Mak tali aku putus yo. Lah terus apa? Kok iso ceritane kali iki lapo? Sik, Cak, aduh sik. Iki lapo? Awakmu iki lapo? Aduh, nang awakmu gandhe jeding. Terus nggo wanduk kok jeding. Terus Mbak Dara terus aku langsung we. Ora gak balik konangan. Sik, Pak RT. Kok lapane nggo wanduk wong sampah kan tok mule. Aku yo andungan ya, Mbak. Ukurane wis mbawa lu sampah kan tok pisan ya, Wadi. Kok toyol. Aja ngono dikok. Aja ngono. Ya sampean gelem ta? Ya gelem. Wes. Dikak ngowar meneh. Sampeyan nek ngeten aja tok, Mbak. Oh, iku ya lali aku dik. Iku lho ibumu telepon, mbakmu telepon. Foto profile sampean wapi, Mbak? Ibu-ibu. Telepon, kok nyusul mbakmu nang terminal kok jam 2. Mbak Edika. Nggih, Mbak. Kok ndek Mbak Dik? Mbakmu sing ndi? Jarene iya, tapi aku gak tau petuk ket lahir. Gak tau kepetuk ket lahir. Lho kan ndek lahirno. Fotone. Dewa ta. Hei kan biyen dilairno apa di ngono kuwi. Ora. Lah terus nyusul apa nek lahir lahir ngono kan ari-arine dipendem. Ya. Ha iku kliru. Bayine dipendem ari-arine ora. Ora. Hei iki lho yo. Nomor ibumu wis ono ta ndi HP-mu? Catetan kok nomere. Kan dua HP aku, Mbak. Lah terus apa ngono nyusul? Lho. Ora apa-apa ngono teko digoleki. Ya wis, ayo ta mbakmu. Wayu ya apa gambarannya Mbak? Foto profil Mbak Dara Wayu Tilon. Lah ya celana nunggu kari. Wis ya pokoke aku wis ngomong iki. Iya Mbak, matur suwun Mbak. Wis ora lali ya Dik ya. Iya Mbak. Mbak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Uang-uangane sapa sih kok? Ga iso cok. Kok iso keri lho. Kan kebacut di. Wis engko jam loro melok aku. Temenan. Wis gak usah kok. Aku kata di bahan bahan, gak wes, gak apa? Gak usah Nek Rono itu sarungan, gak sesuai Kona Rono mesti cari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dik, cari nembak, Dik. Hah? Nembak. Nembak? Nembak, tapi saya tak nembak, tah. Dik, cari nembak. Nembak, tah. Sing jelas, Mbak. Gak jelas, memang jelas, kan ganjel.
Mbakmu di pek lho. Mbakmu ra juga gratis. Mbakku ayu. Mbak piro? Gede dukur. Mbak piro? Di pokoknya di 200. Ayo properti apa? HP. HP dicoli HP gak apa-apa di. Kok gak ganti HP? Kurang-kurang HP. HP. Yo. Ya wis. Gelem temen sama mbak iki. Gelem yo engko. Lah kamu gak wis duwe pacar sih? Ya Pak Bayu lah. Cetak. Mosok ah. Bapakmu gonceng wingi? Apa anu? Tukang pijet tuwe. Mae ku. Mae. Mae lek katene ngono pacar sakmono tuwe. Iya. Oh tapi yo katoke kari yo. Kari lho katoke kari. Iki jelasno iki katok karena bantalan darah iki. Ayo piye katok iki mang? Apa ya, Cer? Katok iki yo. Kos sembarang ro ya kakak ini. Ya wis, papakan wis. Papakan wong loro ku lho. Iya, mbek ngajaran. Ndang wong loro. Ndang. Sampeyan gak melo. Lah apa aku? Tak silo nduwe bojo, aku nduwe bojo. Aku yo yo. Sopo cilik ngono? Nyok katok kene. Ya. Lah, iku ulang-ulang anu sampean. Sopo yo gak ngono. Wah, sedikit gembul sampean paling aku gak ngulang katok ngene, aku sempak sing kari. Tambah prong. Ayo delok adik mbak iki. Iya, jarine Ayu. Ayo delok. Iki terus. Wan. Piye, wes iku ta. Dik, ojo wes tuwe yo mau. Wes. Engko mbakku teko, Pak. Jam loroan wes OTW OTW. Iya, OTW. Mbak, nang cepet ngon rene. Nggih, lapo mbak sampean? Ngliat, Dik, kula. Teko kondi teko Jombang lho iki Jombang nggih ta nggih kok Jombang teko Jombang arek iku kok Jombang jae nang Jombang piye jer mudeng iki mbakmu kok jek maling jek suwen jek mari ngene teko sampean kok balik suwen 1 juta kula 1 juta sangune akeh le iki. Omah sampean di Jakarta. Oh, Jakarta. Tapi tak takoni jentas kok Jombang. Ngentek lapo sampean nang Jombang ngene? Golek adik, Dik. Oh, lho. Golek adik. Nggih. Sampean kenal aku ta pisan? Mboten eh. Lho kok mari, Dik. Piye? Sampeyan dia fotonya. Asik-asik. Cek ngenten mbakku aku. Anu ndi mbakmu? Kok sik tak jer kok iso. Piye? Kok sumanjuan. Kok sik ta mari ngene paling jek numpak bis. Sowan nanti bel nanti bel. Kok sik tajer kok bel. Kok opo koyo gak tau rabi ya, gak tau pacaran ta. Gak tau aku jomblo. Mangkane mben tak golekno pacaran. Nanti golekno. Sik tajer kok sik. Yo yo. Aku iki yo jek ngenteni. Yo. OTW paling areke. Iku sampean rene numpak opo? Bis. Oh, numpak bis. Bis. Yo bis. Bus. Bis. Sampeyan ndiye foto adik sampean? Iki loh. Lho kok koyo fotoku. Lah iki fotone mbakku. Lho, sampean mbakku ta? Karo di. Lho, iki mbakmu ta, Dik? Yo iki koyo mbakku. Lho mbakmu kok ngene? Sing ndiye foto adik sampean? Iki foto sampean. Nggih. Berarti sampean mbakku yo. Iya. Oh iki mbakku. Lho, duduk. Nek dhek kok sampe ape? Lah apa? Duduk anu ku kok. Duduk apa amung? Duduk mbakmu iku. Lho, mbakku yo sampean yo. Mbakmu kok ngene? Hah? Mbakmu kok ngene? Kok cilik? Lho, ndak yo. Cocok ambek aku. Wes gumun. Wes nyo HP-mu wes. Duit kae. Lho, dhekku ndek balekno. Apa sih? Duit. Lho apa nek? Duwe mangu dhewe. Mau jare mbakku wis iku tak balekno separo iki wis gowon mbakku. Ngomong, duweku balik. Balik nang ndi nek sih? Iku balik, balekno. Mesti balik. Plenje. Jalukmu sing piye? Yo sing dukur ayu. Dukur
ayu masukno yo ra gelem. Kok ora mbak mikir jek wis bersyukur oleh iki sih. Yo Dik. Yo Mbak. Waalaikumsalam. Apa? Iki lho jere yo. Mawon jere ngono mbakku, mbakku sih. Mbak Mari. Sampai di DP HP. Iki mbakku. Loh, iki mbakmu? Heeh. Iki kono sih gak apa-apa jek. Ayunge. Bersyukur sih, Dayo. Malah dijaluk nek jero remo. Ya yo. Timbilen lek dijaluk timbang. Ya yo. Timbang kon gak payu. Timbilen lo jere cakil. Iya timbilen lo dikasih. Oh, timbang gak payu. Wes. Eh wes. Adikku cek gua. Waalaikumsalam. Adik sih. Mbakku. Kon mbak lah gak ketemu. Lah iki kok tak foya-foya aku. Lho. Mbakmu terus nasibe piye? Bapak wis gocer, sing penting oleh HP. Ayo gak rela iki mbak. Iki lho. Nang pondok ijo wae. Alah, kok tambah pondok ijo maneh. Iki mbake kaya mule. Lah kudune ya petuk ibuke sik kok lha diku. Bapak wis ojo, ojerku bahaya. Nak mbakmu gak teko-teko, wah paling lali dalan ora. Gak ngombe. Golek mbake dikasih wis ngombe apa? Ngombe bir. Alah, haram iku wis. Golek mbake dikasih. Wis ayo.